Wilujeng enjang. Nami kula Rara. Saking dikajar hulu pepantan gamping. Sak menika kula badhe nyeritakaken bab Gusti Yesus tindak napa ing sagara. Sawise Gusti Yesus maringi mangan 5000 wong, Gusti Yesus banjur dawuh marang para murid-e supaya padha ndisiki tindak nyebrang ana ing Sagara Galilea numpak prau. Gusti Yesus banjur minggah ana ing gunung piyambakan bae arep ndedonga. Nalika iku lakune praune para sakabate wis sawetara lan lagi montang-manting ana ing ombak amarga angine nampak. Barang wis jam 3 bengi, Gusti Yesus tindak nusul para sakabate tindake napak ing sagara. Para sakabate sumrep panjenengan padha kaget lan alok. Ana memedi, ana memedi. Gusti Yesus banjur dawuh marang para sakabate. Padha dienak atimu, iki aku, aja wedi. Petrus banjur matur marang Gusti Yesus. Gusti, manawi saestu paduka, kawula kadhawuhana murugi panjenengan kalian lumampah ing nginggil toyo. Gusti Yesus banjur dawuh marang Petrus. Mreneo. Petrus banjur midun saka prau lan lumampah ing nginggil toyo. Nanging barang ana angin gede, Petrus banjur wedi lan wiwit ambles lan bengok. Gusti, nyuwun tulung. Gusti banjur menyepeng tangane Petrus lan ngendika. Heh, wong kang cupet pangandel, yo kene kok mangu-mangu. Gusti Yesus kalian Petrus banjur minggah ing prau. Wong saisine prau padha sujud lan matur. Saestu paduka putraning Allah. Matur nuwun.